Jan iki kepriye to? Bolo-bolo ki. Jare ngejaki ngonten kok. Lah wis yah mene ra teko-teko. Aku ngene iki lak yo mintake sampean to. Tak legake tak fokuske ngonteni. Bayarane yo gedhe konteni. Ngo rada semangat blas. Iku niat ora ngono. Dolanan ukiran wis 20 tahun kaya urung ana perubahan blas. Ora golek jalan pintas ngonten ngono ya ora lek ana dalan temune kesuksesan. Jeneng karepe priye to? Golek-goleke sami ajak ngonten dene wis semangat. Wah. Rada semangat mah do sibuk karepe dhewe. Ngene ngasek tak rewangi ngukir kayu, wis genti semen. Oh ya tetep rano perubahan. Wah ngonten dhewe nek rada gelem ngonten. Oh no. Jak ajar golek sing cerah kaya rada semangat blas. Yo. Oh, dinteni film wau. Masih mene. Lah ono opo? Wis kok ngendi to? Biasa to. Kas opo? Mau biasane rande kesibukan. Aku rande kesibukan kan iki lho kontrol iki lho. Kontrol apa? Berobat. Berobat? Awake gemetaran ngene. Oh, berobat ning dokter. Ah iya to, ning endi. Lah jare doktere lara apa? Doktere ora lara kok. Ha iya jare kan kowe berobat. Jare dokter lara apa? Jare doktere ora lara, doktere wong sehat wae kok. Oh, iya. Sing tak maksudake iki jare doktere lara apa? Jare doktere iki panggah sehat wae. Beh, piye iki? Lah piye? Wong ditakoni malah ngalor ngidul. Jare kowe kan berobat. Yo. Jare doktere lara apa? Lah doktere mu sehat-sehat wae. Yo doyan mangan iki, ora. Yo bener nek dokter ke sehat, ning jare doktere lara apa? Lah sing tak sawang-sawang mak sing ra sehat kono koyone iki. Iya ta? Mosok aku ya? Wis padha ngurut. Wah, ya. Berobat ditakoni jari dokter lara apa kok dokter ora lara. Aku lara apa ora? Bener nek dokter iki ora lara. Iya. Kan saya aku tak kok. Kowe lara apa ora iki? Bocah iki priye to? Wong sing takon aku kok malah genten nakoni aku lara. Langsung presan lak kono to. Nah, aku sing ditakoni lara. Iki jane waras apa ora? Oh, manyenterai ra waras. Ngene iki aku ora waras. Ha iki ngopo? Wong nggo sandal slop ya karo sepatu. Wah, iki lali. Manyen lara uteke kok mancen. Mungkin buru-buru dadi. Ah mau kok sing dipresake ora uteke. Dengkule. Wah, ayo wong sing lara dengkule. Nganggo sepatu ya karo sandal. Kok kleru, ndang kono presan meneh. Iya, gantine kok. Emang ada legi. Ora waras soyoan kok. Ini ada apa tuh ya? Penasaran ya? Tak takut sih. Nah, ini ngopo balik meneh ki main suwung kok. Daripada tiba angen-angen aku tak tega iki lek. Ada apa tuh iki? Ayo, kok ngene iki apa?
Oh, aku yo mumet ge. Watu to iki. Lah ya watu saking jengkele. Kok iso Ji ngukir kayu sprono sprene ya ora ana hasile jengkel watu ya tak ukir ngopo. Kok koyo empuk koyo tau. Wis ngopo ngurusi wong ngukir watu barang karo sah wis ngasih jelih. Oh, ngukir watu. Mending ngoncak ngunten ya cah gendeng kae. Ya mah petukan. Nah. Piye tak enteni tak jak ngonten. Aku nek seminggu ra ngonten masuk angin ku aku lara. Masuk angin opo? Mongko aku lara mlebu rumah sakit. Mlebu rumah sakit kok sing Ya tak dilek itu. Tak dilek itu. Aku mlebu rumah sakit. Ya duwite sapa? Golek-golek tangan. Oh, aku masuk angin nek ra ngonten. Jo ngonten. Ana dilek ngonten. Ya golek lokasi sing apik no. Ya saiki ngene sik wae dirembuk. Alur ceritane kepiye ngono lho. Pokoke sing paling gendeng kepriye ngono lho. Asman gendeng kowe enak. Iya to iki. Wah, golek sing paling gendeng rasa golek kok. Lah iki mau cah gendeng siji mau mlah lunga Bali Brila ngonten iki. Siji teko, siji lunga. Ayo jane kesibukane dhewe-dhewe kok kan Beh. Payah ngene kok tim sukses ngonten apa ya dadi. ngarit paling mentot. Ora kompak blas. Kompak production kompak barang. Ayo nek ora kompak lho piye. Ya jane dadi kesibukan kok, Bos. Wis, Jo. Nanti Mangkat. Ayo ngonten. rono apa rono? Aku rono ngising dhisik. Wong kok telekane wae. Dek. Sing ngendi iki? Lah, kene iki wae ya. Wong ora iki. Wis wah, wong yo luweh. Lah metu kok. Oh no! Dalan umum lagi. Ya ngopo yo menungso ganggu wae. Kowe iki umume kok sik gek mules. Weh, ora ning kene. Iki dalan umum wae ngawur wae. Sak metu. Kowe glendengane yo ning kene wae. Ganggu wae wong mules. Wis ngaleh-ngaleh. Aku liwat. Jen. Ganggu mules wae itu. Wah. Glendeng sak nggon-nggon. Enggak kono. Ganggu wong arep penak wae. Nikmat kok diganggu. Jen mulese ra jamak.